sampun paripurno Bapak Engkang Angka Kalih. Mbok bilih so kadang-kadang paraga warga menang tireng mudo budo piyo. Tamtu kemawon kata kalabatan saestu nyuwun kenging papunten. Ing wusana sugeng pepisan pinanggihan malih ing kiran candhaipun monggo ingkang kepareng badhe ngesakaken reyog budo budaya menang pundong saged langsung kepareng wonten ing paguyuban seni reyog budo budaya menang pundong Bantul. Buka seneng atur matur nuwun sugeng kutur mugi tansah rahayu ingkang sami menangi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih yang sudah menonton sampai selesai. Matur nuwun. Sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Matur nuwun dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.